Tak takoni terus, apa bedane pitik putih karo pitik ireng? Kuwi bedhekan ki ngono kuwi masuk rasional. Pitik putih karo pitik ireng padha wae. Kok bedane ana piye? Bedane ana. Pitik ireng iso ngendhog putih, pitik putih ora iso ngendhog ireng. Kejaba nek nelek. Kowe gelem apa didadarke telek pitik? Aku njur didadarke telek pitik. Lho, nek rak masuk akal. Heeh, ya ta? Wah. Saiki ngene, pancen kowe wong pinter tenan, pancen wong prihatin tenan, antaraning pitik rondok dhisik sapa? Dhisik pitik. Pitik mecah saka apa? Saka ndok. Dhisik ndok. Ndok saka ngendi? Saka pitik. Wah angel lho. Nek pancen ngelmu tuwa, pitik rondok dhisik endi, Gong? Dhisik ndok. Ndok saka ngendi? Saka pasar. Oh, sekilo 15.000. Oh lah kuwi pertanyaan edan kaya ngono kuwi aku ora iso